do mbundhe Raden Basa ana sing mbiyaki rok barang. Yo ayo ayo. Yo ayo ayo. Neonatikeun Hyang Agung. Muga ngayung mana marang Praja Ngastina sak isine dari Gendari. Wonten pangendika ing adhawu menapa Kakang Adipati miji dhateng ingkang rayipun Gendari. Pahaman Datulaya negara Ngastina saka pangiraku wis akeh kang padha rawuh wektu dina iki ya mung kok katon tintrim dari wonten pangendika mara sapa ingkang wis kepareng ngabiyantara ning ngarsaning sun menika mboten mangling ingkang rayipun Patih Harya Suman miwah Begawan Durna sampun kepareng sowan Rasa Paduka Kakang Adipati malah menika ingkang wae ngetal kandha Samat Marsiwara Bisma ugi sampun kepareng rawuh Kakang Adipati. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Wah penemban. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Wadanawa. Kawontenanipun ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra ingkang anggadhahi calahina. Tegesipun cacat netra kados mekaten boten nyumurupi rawuh jeng andika wa penemban ing ngetal kandha. Kula ngaturaken pasegan monokrami sarawujeng andika wa penembaning ngetal kandha. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya Kaki Prabu ora dadi ngopo. Lan sira wis ngaturake pasegan tumraping pun Kaki utawa pun wae ngetal kandha banget panarimaku akarya bombong penggaliang wakmu ing ngetal kandha. Mung kepareng aku ngaturake pudyastawaku kunjuk ngersaning Kaki Prabu Dastarata. Kula tampi ndadosaken suka marwata suta amawahana kabagyaning gesang kula wa penemban mugi kasrecak nuwangken jeng andika lenggah wa penemban Bisma ing ngetal kandha. Kaki Prabu kaya wis ora kurang kepenak praptaning wakmu ing ngetal kandha dina samengko iki nggih Kaki Prabu Dastarata Patih Sengguni prayogakno nggone ngadhep ngarsaning sun nenggih sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Kakang Adipati Dastarastra sesembahan kula ya suman dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundhingga jimat pariben dayana ing kasantosan Begawan Durna padha rarja sak praptamu. Sinuwun tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang abdi pun Begawan Durna namung pareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang abdi saha kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka diwaji sembahan kula ing Ngastina. Iya Begawan Durna ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula menika jimat pariben dayana ing kasantosan apa dene sira majaning sun wong gagah Kurupati prayogakno nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggih sampun boten kirang prayogi Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Kurupati kunjuk sandhapada paduka Rama Prabu Dastarastra ing Ngastina. Ya ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana kula pendhingga jimat dayanana ing kasantosan Rama Prabu tatanan anak-anakku lan kadang-kadangmu kabeh aja nganti ana ing padha saur manuk pun rumana diambabarake wigati ning pasewakan dina samengko iki Kurupati menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Prabu Dastarastra nuwun sewu wa saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang putra pun Dastarastra dene rawuh paduka penembaning ngetal kandha ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami badhe paring dedukan dhateng ingkang putra pun Dastarastra lajeng kalepatan kula menapa ewadene jeng andika penemban badhe paring bebingah lajeng menapa ingkang sampun kula tindakaken teka badhe nampi bebingah saking paduka penembaning ngetal kandha kepareng ingkang putra cemadhong dawuh pangandika paduka penemban Bisma ing ngetal kandha. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kaki Prabu wonten timbalan ingkang sepisan
Bisma sowan ana ing negara Ngastina kaya pisan-pisan aja mbok takokake. Aja mbok takokake apa to sababe dene Bisma sowan menang negara Ngastina. Ngerti ya, Nggir? Ngibarate kaya dene kebo ingkang mulih marang kandange. Aku sowan ana Ngastina kuwi niatku mung bakal tilik marang negaraku, tilik marang bumi kelairanku, ya bumi wutah getihku. Ya senadyan adoh paraning nggonku mapan ana ing pertapan Ngetalkanda. Nanging jejer putra bumi kaya Bisma ora bakal ngiklasake marang negaraku. Mula pendak-pendak aku sowan, pendak-pendak aku nitipriksa marang Ngastina mau ingkang wigati mung kepengin tilik marang kawula negara Ngastina. Iki ingkang sepisan. Dinindungkap angka loro. Mung kepengin nyatakake marang pawarta ing sumebar warata saindenging jagat. Apa pancen bener pawarta mau kepara nyata, apa mung kandhek ana ing pekabaran? Babagan menapa, Panembahan? Kaki Prabu wonten timbalan. Mula Gage Wangsana pitakoning pun ingkang kanthi pertitis, aja mbok longi, aja mbok imbui. Kula badhe munjuk atur ngarsa paduka Panembahan jumbuh kaliyan menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Apa pancen kepara nyata yen to Kaki Prabu Dastarasta wis jumenengake Kurupati minangka dadi Prabu Anom ana ing negara Ngastina. Tegese yen to sesuk mangsa kala Kaki Prabu kuwi lengser keprabon ingkang gumanti keprabon ing Ngastina Kurupati Dastarata. Kabar ingkang mengkene mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran? Para Gage Wangsana pitakone awakmu ing Ngetalkanda iki Dastarastra menapa ing sampun paduka dawuhaken bilih kula sampun misuda dhateng anak kula pun Kurupati minangka dadi Prabu Anom lan samangke badhe lumintir keprabonipun ingkang putra ing Astina pun Dastarastra. Dadi kabeh apa kang mbok tindakake mau pancen kepara nyata. Nggih, kasinggihan mekaten apa Panembahan. Kosek aku tak takon marang Kaki Prabu Dastarata. Entuk pakone sapa dene sira njenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom? Lan dasarmu apa, Kaki Prabu? Wale-wale menapa? Tadah duka ing sakalangkung kathah. Panembahan. Krana sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih. Persasat sampun kecalan lacak. Anggen kula ngulari wonten pundi dunungipun anak-anak kula para Pandhawa milih miwah kadang kula pun Yayi Kunti Talibrata. Kula tasih kemutan bilih negari menika estunipun ingkang kagungan inggih menika para Pandhawa anak-anak kula. Namung semanten napa-napa Panembahan boten mireng dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar. Bilih anak-anak kula para Pandhawa miwah Yayi Kunti Talibrata boten kanthi kanyana-nyana sami pejah kabesmi wonten ing bale golo-golo, wonten ing kitha Pramanakati, wonten ing Waranawata. Wonten pesangganipun para Pandhawa duk nalika semanten kabesmi duka. Geni ingkang dugi saking pundi kula piyambak boten mangertos. Inggih menika ngandadosaken jalaran pejahipun anak-anak kula para Pandhawa miwah sedanipun Yayi Kunti Talibrata. Inggih mekaten gandeng sampun ngantos negari Ngastina menika kumplang menawi ingkang putra pun Dastarasta lengser keprabon tumunten kula njenengaken anak kula pun Kurupati minangka dados Prabu Anom wonten negari Ngastina. Mekaten Panembahan menggah dasaripun menapa ta sababipun dene kula njenengaken anak kula ing benjangipun badhe gumanti keprabonipun ingkang putra pun Dastarastra. Kosek aku tak takon karo Kaki Prabu sing ngandhake nek Pandhawa wis mati ana ing kutha Pramanakati ana ing bali golo-golo mau sapa? Sing matur yen to Pandhawa wis tekaning pati klebu si Kunti Talibrata uga tekaning pati ana ing bali golo-golo mau sapa? Mboten sanes kejawi namung Patih Sengkuni inggih Harya Suman. Wah Panembahan larak tenan to. Kaki Prabu wonten timbalan. Apa aku mbok lirani sambung rembug karo Patih Sengkuni? Kula sumanggaken wa Panembahan. Purbawasisa wonten asta paduka wa Panembahan Bisma. Suman Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngaturake yen to Pandhawa wis tekaning pati ning bali golo-golo? Inggih. Leres.
Saiki aku tak takon karo kowe Gagi Wangsula pitakonku kanthi pertitis, dasarmu apa lan kanthi bukti apa yen kowe ngarani Pandhawa wis tekaning pati ana ing bali golo-golo. Inggih nalika semanten kula menika sak sampunipun geni ingkang ngobar bali palermanipun para Pandhawa menika sirep. Tumunten kula ngupadi wonten ing saklebeting bali manggihaken rongkongan menungsa cacah 6 ingkang sampun gosong kabesmi awit agenging hakni nalika semanten kula saged mesthekaken bilih rongkongan cacah 6 menika mboten saged kejawi namung rongkonganipun Pandhawa gangsal tuwun Dewi Kunti Talibrata mila tumunten saged kula tetepaken menawi para Pandhawa tuwun Dewi Kunti Talibrata sampun pejah kabeksi wonten ing kitha Pramanakati. Kosik saiki tak jlentrehke saka ngarep. Inggih. Wangsul ana pitakonku kanthi pertitis ya Sengguni aja apus-apus. Mboten Peremban. Nalika semana sing yasa bali golo-golo mau sapa? Inggih, undhagi ingkang namipun Purocana. Sapa sing ngakon? Ingkang dawuh kula. Ya, kuwi bener. Apa sing mbok aturake marang aku bener? Inggih. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nalika Pandhawa padha mesanggrah ana ing bali golo-golo kuwi Kurawa padha menyang endi? Kurawa ugi sami mesanggrah wonten ing sak caketipun bali palermanipun para Pandhawa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kok iso bali palermaning Pandhawa kobong mongko bali palermaning Kurawa ora kobong? Mongko jarimu kowe matur yen to bali palermaning Kurawa lan Pandhawa kuwi cecaketan. Kudune upama bali palermaning Pandhawa kuwi kobong bali palermaning Kurawa ya kobong ning kena ngopo kok iso ora kobong. Terus saiki aku tak takon karo kowe geni sing kobong bali palermaning para Pandhawa kuwi saka ngendi? Ayo Pangsulana Suman kula wonten dawuh geni sing ngobong bali palermaning Pandhawa kuwi saka ngendi? Lah menika kula mboten ngertos. Kosek to nalika wengi kuwi kowe nendi? Kula sareng kalian para anak-anak kula para Kurawa. Mestine kowe ngerti. Mestine kowe ngerti. Mbok menawi para Pandhawa anggenipun sami mapan tilem mboten sami pernah. Tumuli sukunipun mancal dilah lajeng ngobar bali palermanipun para Pandhawa menika ugi saged. Wonten malih panyakra bawanipun ing abdi kepatihan Bratasena menika ududipun mboten leren-leren. Mbok menawi anggenipun mapan tilem supe anyecek rokokipun tumunten saged angubar bali palermanipun para Pandhawa. Ya perkara wangsulanmu tak tampa ning perkara bener karo ora mengko keri. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Nalika semana kowe weruh bali palermaning Pandhawa kobong. Inggih kula nyumurupi Penemban. Kok yen bali palermaning Pandhawa kobong kowe sak Kurawamu ora mbudidaya nyirepmu baling geni. Kowe woh apa? Terus Kurawa 100 cacahe mau upama bebarengan padha nyirepmu baling geni, tak kira bisa sirep. Ning sebab apa? Kaya-kayane lah kok kowe malah meneng wae, ora tumindak apa-apa nyumurupi bali palermaning Pandhawa kobong mau Sengguni. Panjenengan menika mboten priksa. Yen kowe tak buka ning kene gedhoamu lorekmu, kowe aja wirang. Kowe dawuh karo Purocana kok kon gawe palermaning para Pandhawa sing digawe saka barang sing gampang murup. Ya kuwi saka barang sing garing. Tumuli tok wenehi ganda rukem sartane liya-liyane barang ingkang gampang murup. Wekasan yen disumet sak wanci-wanci bakal ngubar. Kabeh mau wis tak ngerteni, rancangan-rancanganmu mau aku wis ngerti Suman. Iku pertikelmu nggonmu gawe pati ning para Pandhawa mau janjane aku wis weruh. Lan kowe tak omongi rongkongan 6 sing mbok temokake ana ing bali palermaning Pandhawa mau dudu rongkonganing Pandhawa ingkang beta rongkongan kula kok panjenengan maido ning tumuli tok kon turu ning empering bali. Lah sing kobong mau dudu kok para Pandhawa nanging kuwi rongkonganing anake Purocana sak puroncanane mula cacahe ning 6 terus tok akoke yen to kuwi rongkonganing Pandhawa. Mangkir yen to kula menika gadah seksi. Lho, seksimu sapa? Kakang Penemban Durna. Lan wewengkon Ngastina. Yo, ngaturake panuwun. Sabanjure ora duwe niat nedya gawe goreh penggalihe Dastarata bapakku.
Niatku mung kepengin nanjihake bab negara dudu kuwi. Lah nanjihake bab apa? Aku mung kepengin krungu ngendikane saka Dastarata bapakku duk nalika Bapa Pandhu bakal nurut marang Kasedan Jati. Bapa Pandhu weling apa karo Dastarata bapakku? Ya. Nadyan wis mataun-taun nang aku ora bakal lali Kakang Adipati. Kula titip anak-anak kula Pandhawa, kula tringgula wentah tuwin kula titip negari Ngastina sawetahipun. Mangke menawi anak-anak kula sampun dewasa, Ngastina menika kula aturi mangsulaken dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ngono mungguh ngendikane bapakmu ya Yayi Pandhu. Para gage saiki aku tak matur. Pandhawa wis padha dewasa, Pandhawa wis padha isa ngulir budi ngasah kadewasan. Dina samengko aku diutus dening Kunti Babu supaya nanjihake bab negara Ngastina. Mula wektu dina iki aku njaluk keterangane Kang Gumathok. Babagan negara iki bakal mbok balekake marang Pandhawa wutuh. Apa mung sak sigar semangka. Pandhawa bakal nampa apa wae ngendikane Dastarata bapakku. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Bratasena, Dastarata bapakku piye? Upamaku mbok arani luput, apan pancen kepara nyata. Kabeh tuk sumbering perkara kelumputan iki aneng bapakmu Dastarata. Kowe tak kandhani yo nggih. Nalika sak candra ingkang kepungkur ana ingkang biyawarakake yen to Pandhawa wis tekaning pati. Mula gandeng Pandhawa tekaning pati wis ora ana sing tak toleh-toleh meneh kejaba mung kakangmu si Kurupati. Aja nganti Ngastina iki komplang, ora ana ingkang lenggah dampar. Tumuli sawise aku ngerti yen to Pandhawa wis padha tekaning pati, nadyan kabar mau ora nyata, awakmu ing Ngastina misuda marang kadangmu si Pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Monggo wis kabeh sumebar warata saindenging jagat yen to ingkang bakal gumanti Prabu Ngastina kuwi si Kurupati. Kulo yen to nganti ucape Ratu Ngastina iki blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngastina ki wong sing ora tetek marang kewajiban kanalindrane. Yo mula reksanen kanalindraning wakmu ing Ngastina. Reksanen yo nggih tak jaluk negara iki ikhlasno men dilenggahi si Kurupati nanging Pandhawa bakal entuk liru bumi ingkang jembare sak traju sak bobot kalawan Ngastina. Ya subure ya becike kabeh mau bakal padha kalawan negara Ngastina. Dastarata bapakku Bratasena piye? Yen to pancen kaya mengkono babagan Ngastina wis mbok paringake marang Kurupati, Pandhawa ora bakal awol sarta anggrundel. Pandhawa ikhlas nanging jumbo karo ngendikaning Dastarata bapakku yen to bakal menehi bumi liru Ngastina. Ya kuwi bumi ngendi, papan pernahe menyang ngendi, wujude apa? Mara gage dawuhna wujude wana alas gung liwang-liwung, alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kang aran Wanamarta. Yen Pandhawa nampa Wanamarta minangka dadi liruning negara Ngastina, babatana Bratasena, babatana yen bisa mbok babati yasa negara Muktiya Ngawibawa Nyakrawati ana ing bumi tanah Wanamarta. Werkudara, dina iki aku njaluk pamit. Aku budal menyang Wanamarta, babatane Wanamarta kusik Bratasena aja kesusu. Durung ilang kangenku, ayo tak kanthi kembul bujana karo wong tuamu. Perkara kembul bujana tinembu mburi, yen wis rampung gaweanku mengko gampang kene padha bakal rupian-rupian lan seneng-seneng. Yen wis dadi niatmu budal saiki, mula saiki matura kinarya tandha tresna aku marang anakku si Bratasena. Kowe njaluk sangu apa nggih? Kowe njaluk sangu apa? Apa brana picis? Gunane apa aku bakal nyambut gawe babat alas ndadak sangu brana picis? Malah ngewu-ewu manteng ing ciptaku, ngewu-ewu nggonku prihatin, ngewu-ewu nggonku nglakoni tapa Bratanadya babat. Apa njaluk pira wadyabala supaya ngewangi nggonmu babat? Babat Wanamarta yen iso tak lakoni dhewe.
Apa ora nyuwun wadyabala kinarya ngrewangi nggonmu babat? Sesuk yen dadi negara upama aku kelakon babat yen aku mukti ning negara Ngamarta. Wong-wong sing padha ngrewangi aku mesti padha ngrasani karo aku. Pandhawa kaiso mukti merga saka aku. Mula aja nganti nggonku nglakoni pegawean iki mutangke budi marang sapa wae. Aja keputangan budi marang sapa wae. Iso tak lakoni dhewe, ora iso ya tak lakoni dhewe. Kanthi cara mangkono aku ora keputangan budi marang sapa-sapa lan ora mutangke budine sapa-sapa. Kowe ladalah jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu. Wis saiki pancen kaya mengkono, aku njaluk aturmu kowe nyuwun apa? Aku njaluk siji Dastarata bapakku. Sawise budalku iki mengko aja dahar, aja nindra. Nganti tekan rampunging pakaryanku sawise aku kelakon babat. Dastarata tak keparengake dahar sarta nindra ingkang jenak. Nanging sadurunge aku rampung babat aja pisan-pisan. Dahar woing dami sartane nglakoni sari. Wah, nyembuh marang kasutapaning Bratasena, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu. Urupati, wonten dawuh. Kurung ora kowe tembunge adimu lanang. Iki contonen. Iki contonen nggih. Wong tuwaku ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning weruh kelakuane anak sing kaya ngene, nadyan wong tuwa isih urip kaya wis anguk-anguk lawanging swarga. Kestaken dawuh. Pandu anakmu kok dadi apik-apik kabeh. Wah, rasa dadak ngrasani sing ora ana. Wektu dina iki aku njaluk pangestu budal marang Wonomarta. Ndak pangestune muga-muga lebet ing karya ya nggir. Bisma hakekku aku nyuwun pangestu. Bratasena ora kendhat ngonipun yang sanga Takanda bakal tansah nglakoni semedi sak rampungmu nggonmu babat. Yo ngaturke penuwun. Aku arep mbok kapake Bratasena. Sajake kowe ora trima atimu. Wah, aja kleru penampa. Kowe umuk karo Bratasena. Mangkir mbiyen kula pamer bab menapa? Ing atase gedene ming sak lengen tak junjung aku ora kuat. Mongko watu gedene sak gubuk rong gubuk. Wit sing gedene nganti 10 prangkul tak jebol wae entreng. Lah kok dadi aku ming junjung karo wujuding munyuk putih semono, tetep yateke aku ora kuat. Wah, kowe pamer. Kowe pasang aji Jaya Kawijayan. Mboten Raden, mboten, kula mboten nate tumindak kados mekaten. Kowe aja pamer, kowe aja umuk. Aku ya duwe sedulur munyuk putih wujude kaya kowe. Sing jenenge Anoman, sing jarene guruku Bathara Bayu kuwi kadang tunggal Bayu. Ditenono. Apa mbok anggap munyuk putih sing ampuh ming kowe tok senggono. Sesuk yen aku ketemu karo Anoman tak kandhake kakangku tunggal Bayu. Mesti sak traju, sak bobot karo kekuatanmu. Aduh adikku dia. Men sami jere piye? Kowe mau ngaku jenengmu sapa? Senggono. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku? Merga kowe adikku. Saka ngendi nggonmu ngarani aku adikmu? Aku ora duwe dulur kaya kowe. Ning aku duwe dulur jenenge Anoman. Kosek to. Senggono ki ya Anoman, Anoman ki ya Maruti, Maruti ki ya Ramandaya Pati. Aku Gurundaya. Jenenge Senggono ki pirang-pirang. Aku ki kadangmu sing tok sebut-sebut tunggal Bayu mau, Anoman ki ya aku. Wah, ora percaya. Lho. Ora percaya piye? Jarene Bathara Bayu paring pangandikan Anoman ya ora cilik kaya ngono. Ning gedhe tetep yateke padha aku. Lah dalah. Aku ki nek dong cilik ya cilik. Nek dong gedhe ya gedhe. Mung karo karepe lan kebutuhane. Lah wong ora dienggo apa-apa kok kon gedhe. Ayo kewan ning nggawa to Yai. Wah, aja sembrono. Aku ora sembrono. Nah ngopo kabeh mau kasunyatan. Wah, ya wis. Yen pancen kowe Anoman, kowe tak aku dadi kadangku tunggal Bayu. Yo, aku Bayu Kenara. Si Adi Bayu Panutup. Yo pancen bener mengkono. Wis saiki ndang bali yo. Lho kok sik to. Bali piye?
Kowe sak Pejagong wis ketemu butuhmu apa ora ning butuhe Ndang Bali. Kusik. Durung ilang kangenku lan durung iso niti priksa kelawan Siadi. Aku ndek gaweanmu apa? Babat Wonomarta. Yen kowe babat Wonomarta tegese kowe nglalu. Nglalu piye? Kowe ora arti yen to iki papan dununging jim setan mriprayangan. Iki papan dununging berkasaan kang doyan mangan daging sarta ngombe gething menungso. Aku ora peduli. Bangsa menungso ora kalah karo bangsaning jim setan sing kudu asor ki bangsaning jim setan mriprayangan. Epeh gedoane ngatasi aku menungso kalah karo bangsaning jim setan mriprayangan kowe minggato. Dadi Siadi tetep bakal babat mestine kaya ngono. Yen Siadi babat Wonomarta tak ewangi ora sudi. Lho. Kusik to. Aku ki duwe niat apik ngewangi karo Siadi. Wono iki lak tak babat ya babat dhewe. Ora kelakon ya tak lakoni dhewe. Apa ora entuk aku ngrewangi lawan Siadi? Ora entuk dasarmu. Sesuk yen nek wono iki kelakon dibabat, monggo kowe ngrewangi karo karepe Bratasena. Tan wurunga sesuk kowe kandha karo kanca kiwa tengenmu. Yen Bratasena mukti nang negara Ngamarta utawa ning Wonomarta kelakon dibabat. Merga saka nggonmu ngrewangi, aku wegah keputangan budi, aku wegah mutangke budi. Wis Baliyo. Aku ora duwe niat kaya mengkono, pamriku tulus lahir batin mbelani lawan Siadi. Tulus lan urane menungso ora bakal bisa dijajaki kaya jerone kedung lan laut. Kula minggato. Lho, kowe ora percaya karo penggalipun Kakang? Lagi pisan ketemu kok kon percaya. Selagine wis rawuh pirang-pirang taun wae. Isih iso diapusi. Isih iso tumindak ora prayoga apa meneh lagi sepisan ketemu. Apa aku percaya karo kowe? Wah, edian bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono wangkote ngatimu. Yen ngono Siadi ora ngeparangake pun Kakang mbelani. Ora. Terus kowe bali, aku mau bali. Upama aku mau bali, kowe tak jiat. Yen kowe mau bali, kowe tak rudha paripeksa tak kon bali. Lho, apa kira-kira Bratasena kuat lan kuwagang ngrudha paripeksa karo Anoman? Wah, Bratasena jroning kagelan ati ning pun Kakang nanging rumangsa isih gedhe tresnaning pun Kakang lawan sira Yayi. Lan madhep manteping atiku dene aku nyumurupi marang adhiku ingkang duwe wewatekan kang kaya mengkono. Gunung Waja pambekaning adhiku Werkudara Bratasena tak jampangi tega larane ora tega patine tak kandhani. Gugu karepe dhewe soroh nyawa sumuk nyawane wani bebeda uripe bangsaning jim. Jim darat nganti wadya bala sak cukupe rangketen satriya mau non nestaken dawuh nyuwun pamit. Ngerti yen to kowe ndukiri watu ngrubuhke wit mau jatine kowe ngrusak pepasrening negara Wonomarta. Ya negara Ngendraprasta. Sumurupa den iki negarane bangsaning jim. Kowe karo aku urip yen bisa aja nganti padha ganggu li siji lan sijine. Aja nasak-nasak uriping bangsaning jim. Bangsaning jim kalah prabawa karo bangsa menungsa. Kowe kudu lunga saka Wonomarta. Kowe kudu lunga saka Wonomarta. Lah sumuk nyawamu sak suwene iki ora ana ingkang wani mlebu telenging Wonomarta. Lah kok dadi iki eneng wong soroh nyawa. Kowe ora bali tak kroyok bangsaning jim, lakon dadi panganing bangsaning jim kosok baline. Ora gelem minggat sak kancamu. Aja takon dosa aku yang bakal nyingkirke kowe gaglak limpamu. Ora ngaturke panuwun. Cetha kowe dicokot karo bangsaning jim. Kowe ngletak bareng aku tumiyup sangkung dirgantara. Ngewangi karo kowe. Kok malah wong tuwa tok tendang. Kowe iki ngerti rasa matur nuwun ora? Ora. Lho. Wah, sing agung kowe ngewangi aku sapa? Kowe kalah karo bangsaning jim. Sing ngono sapa? Watak Bratasena ora kalah. Kalahe yen wis tekaning pati, aku durung mudhar. Tegese aku urung kalah. Sing akon sapa ngewangi aku? Kowe lah Dar. Lah terus yen ngono, kowe kleru. Aku kudu piye? Kowe Baliyo. Wah. Ngeyel. Kamu aman. Kraya bangsaning cemit kowe ora iso ngrawat. Wah.
awakku abot sikilku ra iso nggunjangkah. Gondeli ya, gondeli. Iki satriya Digdaya lho. Satriya iki ampuhe kegila-gila digondeli. Gondeli aja nganti ucul gondeli. Iya ya gondeli jangan nek mati dipangan wong pirang-pirang. Ayo gondeli. Gondeli pokoke kudu digondeli. Iki sapa iki tangane ora gondeli kok magrayan tekan ndi? Tangane ya mau ora ana tangan sing ucul. Kabeh gondeli sikile Raden Bratasena digondeli. Ayo digondeli aja nganti. Digondeli aja nganti. Ah iki sapa iki? Gugu karepe ayo sapa? Ngaku. Tangane dong gondeli Raden Bratasena ana sing mbiyaki rok barang. Yo ayo. Nek ora digondeli ndak tuman wae. Ora iso dinggo glawat tebau kiwa tengenku abot sikilku abot ora iso nggunjangkah. Kowe mrene aku tulung ngono. Kendeli wong isi ana sing luwih kendel. Bratasena kowe kena ngopo? Lah kok meger-meger ora mubah, ora musik. Keringetmu nganti kaya dineres kaya mengkono. Wah. Permati Puntadewa. Aku tulungono. Pusena. Sing cedhak karo kowe iki aku, kok aku ora tok sebut babar blas. Mbaya njaluk tulung aku. Ora sudi. Wah, Permati, aku tulungono Puntadewa. Yayi, saka daya kekuwatanipun Kakang, pun Kakang kuwi putra Bathara Bayu. Gandeng Siadi ora iso nglawat, tak rewangi tak sipate angin gedhe, malah wong tuwa didugang sapenake dhewe. Bah, Bratasena, nanging kanthi kaya mengkono pun Kakang rumangsa bombo. Aku bombo kelawan sira. Dene sira Yayi kadangku duwe pambegan waja kaya mengkono ora mendha saka pangrerapa ora mundur saka geguntur. Yayi ketemu mbuh besok kapan lelakon apa meneh aku tak bali ning Kendari Sada tak pujek-pujeke kelakon penjangkamu babat Wonomarta yen ana apa-apa sandangan dhewe.